Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah, piye kabare? Muga sampean kabeh tansah sehat walafiat lan isi semangat kanggo sinau basa Jawa ing dina iki. Nah, ing pamulangan iki awak dhewe bakal bahas ngenani jenis-jenis tembung lan unggah-ungguh basa. Kang sepisanan yaiku tembung aran utawa ing basa Indonesia diarani kata benda. Yaiku tembung sing nerangake sekabehe barang, tuladhane gunung, omah, dalan, pariwisata, kabudayan, buku, sepeda, lan sapanunggalane. Kang nomor 2 yaiku tembung kriya utawa kata kerja. Yaiku tembung sing nerangake penggawean, tuladhane dolan, lunga, mangan, maca, turu, nerangake, lan sapanunggalane. Kang nomor 3 yaiku tembung kahanan utawa diarani kata sifat. Yaiku tembung sing nerangake sifat utawa watak lan kahanan, tuladhane adoh, cedhak, panas, rame, luwe, panas, lan liya-liyane. Kang nomor 4 yaiku tembung katrangan utawa kata keterangan. Yaiku tembung sing nerangake tembung aran, kriya lan kahanan. Tuladhane yaiku saiki, meneh, sesuk, awan, bengi, lan liya-liyane. Tembung wilangan utawa kata bilangan yaiku tembung sing nerangake cacah utawa jumlah. Tuladhane yaiku 1, 10, sak jam, sak sendok, akeh, sak pirang-pirang, lan liya-liyane. Tembung sesule utawa kata ganti yaiku tembung sing dadi gantine wong utawa kewan utawa barang, tuladhane kowe, iki, kuwi, dheweke, lan liya-liyane. Kang nomor 7 yaiku tembung ancer-ancer utawa kata depan, yaiku tembung sing dienggo nyembung tembung kriya karo panggonan, tuladhane ing, saka, menyang. Nah, tuladhane tembung kriyane dolan, tembung ancer-ancere saka, tembung panggonane Surabaya, bae dolan saka Surabaya. Kang nomor 8 yaiku tembung panggandeng utawa kata sambung, yaiku tembung sing dienggo nyembung gagasan loro utawa luwih, tuladhane yaiku nalika, karo, banjur, yen, lan sebab. Biasane dienggo sajrone tembung camboran utawa majemuk, ukara camboran utawa majemuk. Nah, kang nomor 9 yaiku tembung panyilah utawa kata sandang, yaiku tembung sing dadi sandangane tembung aran, tuladhane si, sang, para. Nomor 10 yaiku tembung panguwuh utawa kata seru. Tembung iki yaiku nerangake rasa pangrasa, tuladhane hore, wah, aduh, lho, lan liya-liyane. Sabanjure yaiku unggah-ungguh basa. Ngoko lugu, ukarane ngoko kabeh. Nah, biasane dienggo cecaturan karo kanca kang sepantaran utawa wis akrab banget, tuladhane aku mau budal sekolah jam 6 esuk. Nah, kuwi ukarane nganggo ngoko kabeh. Kang nomor 2 yaiku ngoko alus, ukarane ngoko kecampuran krama. Nah, sing dikramakake yaiku tembung kriyane pawongan liya. Tuladhane Mas Dani ngunjuk obat lara untu. Nah, ning kene ngunjuk kuwi kalebu basa krama. Ngokone yaiku ngombe. Nah, sapa sing ngombe? Mas Dani. Berarti kata kerjane kuwi dikramakne. Ngombe diowahi dadi ngunjuk. Nah, piye bocah-bocah? Wis padha paham to ngenani jenis tembung lan unggah-ungguh basa? Menawa ana sing kurang paham, sampean bisa japri langsung marang Bu Sita. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing.